Imantaka Hanengke Sang Prabu Bumuleka Tobat kakang Bumilaka Lang-langing driya mangungkung kandhuan riman yayi kadanging pun kakang Mustaka weni ana dawuhmu apa kakang kepiye nggamu nyidra marang kekuwataning Pandhawa Jimat Jamus Kalimasada aku wis oleh gawe kakang nanging karo nden gaweku ana satriya jenenge Bambang Priyambada wonge sekti mandraguna ning bagus kae kakang andeng-andenge ana janggut iya ngelem wong lanang nek ngalah kaya apa sing jenenge Jimat Jamus Kalimasada ngeram-ngeram jagat iki matur nuwun wis maringake Jimat Jamus Kalimasada marang aku. Kowe ngaku wong sekti mandraguna nanging kowe ora ngerti sejatine aku. Madu mati. Priyambada pangabekti kula ya tak tampa Priyambada kepiye Mustaka weni anggone nggawa Jimat Jamus Kalimasada wis kelakon mbok rebut apa durung yen nyata kowe iki mau putra Madukara bakal bisa ngentasi karya nuwun inggih pangestu Paduka Kanjeng Ibu ari kalenggan menika kula saged ambeta Jimat Jamus Kalimasada kaya apa wujude kok ngaku wong sekti
Tata weni mandeg. Nah, mandeg. Rama Penemban. Ya, aku Penemban Mustaka Raja. Aku ngerti yen kowe kasesring yuda karo sing jenenge ya kuwi mau Bambang sapa mau Priyambada. Ya. Aku ngerti. Dheweke bisa memba warna. Ning nak karo aku mesti ora iso waspada dheweke. Merga aku ki wong sing gedhe tapa brataku dasare wiwit cilik aku digula wentak ngilmu guna kawijayan guna kasantikan mula jimat jamus kalimasa tak gawane tandang ana Priyambada kae monggo Penemban. Ayo ngaku wong sekti mandraguna hilang nyawamu dina maduh mati aku. Petruk nun iki Petruk tenan asline napa to Bagong ora wonten ndi Mbadawu yen kuwi suarane Bagong tenan nggih ngoten iki suarane Bagong menen yen ngono Petruk dina semengko aku titip jimat jamus kalimasa tampanana. Kangge napa Gus? Bakal tak tandangi mustaka weni dina semengko. Ati-ati lho, Truk. Titipan kuwi biasane kon dhuwur gedhe teka ngisor cilik, ngono. Kuwi titipan ki ngono kuwi bahaya kuwi, ngono. Neraka mengancam, Truk, yen ora kuat imanmu. Ngono. Piye, Petruk? Yen saguh ya saguh ngono yen ora ya ora omong ora bot-bote kula menika ponokawan pono menika weruh kawan menika kanca dadi kula menika kudu weruh rekasane kanca penandanging kanca penandanging sedulur nggih kula tampi amanah saking paduka badhe kula tindakaken nyoh tampanan Petruk ning pawelingku. Petruk si raja percaya kelawan sapa wae. Hati-hati lho, Truk. Aja percaya kelawan sapa wae. Merga mustaka weni wong sekti mandraguna bisa memba sapa wae. Yen nganti pusaka iki ilang, aja takon dosak tugel gulumu. Ora sepiro tataane nyomo Gong ae wis karepmu ngono wis aku wis masa bodho nek ngono kuwi. Ngono. Nggih. Tindak kula badhe kula jaga pangucap kula badhe kula reksa. Kula tampi amanah saking jengandika nyoh tampanana wedhus.
Sabote kamangka mungsuhe wong sekti. Mungsuhe dudu bangsaku, ora ngati-ngati bahaya tenan iki. Kamangka iso malih sapa-sapa iki nyilakani yen ora. Ya, aku ya mung duwe pusaka siji tinggalane putuku. Pokoke sapa wae njaluk jimat Jamus Kalimasada ngrasani jimat Jamus Kalimasada yen kuat nampani petelku, tak wene jimat Jamus Kalimasada. Garing ki yo umum sing pincang ki yo madhepe mengguri dibaleni. Nah. Peru. Ngono sing gejek ki sing arep dadi sing disangga ki sing guri. Nah, ngono kok. Kok kleru mengarep ki piye to jan iki? Kok anyaran apa piye ngono. Gareng pisane tombok. Petro, Kang Gareng Tro. Do selamat, Tro. Ya, pengestune Kang Gareng selamat. Aku krungu kabar jarene kowe nggawa jimat Jamus Kalimasada. Se. Lah kok kowe ngerti? Yen aku nggawa jimat Jamus Kalimasada, tak jaluke ya Tru wong aku dulurmu. Iya. Kena mbok jaluk ning petelku tanpa ana. Pas. Pedro suarane Bagong ndek beda ya. Apa gara-gara apa ngono? Pedro aku krungu kabar jarine kowe Pedro nggawa jimat Jamus Kalimasada wehno aku ya Pedro. Bagong ndek nganeh-nganehi tak wenehke ning tampanana benda ndas kowe. Betul. Mas Petro, aduh, buang kok aku. Petuk bojo. Sampeyan niku pripun? Mboten bali-bali ya keten. Nggo wangsul. Omahku ngendi? Petro Pecukilan. Bener. Kula niki bojone sampeyan mosok pangkling. Ha. Apa duwe wedokan liya? Kaya tenan. Hah? Larik. Sido teko tenan. Iki ketoke ya bojoku tenan iki lho. Apa pangkle karo bojone, Rok? Yen pancen kowe bojoku, anakku ana pira? Ana loro. Lho bener. Jenenge sapa? Lengkong Kusuma karo Tro Kecuk. Bener. Omahku ngadep nang ndi? Kowe karo takon.
Omahmu ngadep ngalor. Aku ngerti jarine kowe nggawa jimat jamus kalemu sada. Ayo. Pagawane kene. Wong lanang rasa nggawani jimat jamus kalemu sada. Nggih apa? Gorene. Kok Sujono engko tak atake tak pelathok. Atake milih getih terus bojoku tenan. Aku kelangan lho. Piye? Kek. Aku ngerti bojoku iki nang nggon pundhake duwe kutil. Duwe kutil gedhi. Nah iki mesti ora iso malih kok. Ayo ndelok. Arep apa? Ndelok kutilmu nang nguri. Wis tak operasi arep ngopo kowe? Cetha yen kowe dudu bojo piye? Aku iki dandan kaya ngene iki meng kanggo kowe. Aku operasi kok salahke. Ayo. Lah iya, wadung tak pelathok atake bojoku tenan. Gorene jimat jamus Kalimasada. Jimat jamus Kalimasada kuwi janjane nggone sapa? Ya kowe nggone Ndara Janaka lah, mutiar kowe. Saya abot lelakonku. Yen nganti aku kelangan jimat jamus Kalimasada Tanwuranga bakal tugel guluku. Ora mung karo Ndara Priyambada ning Ndaraku Pandhawa bakal nyalahke Petruk. Aku tak lunga dhisik dina iki. Ayo mati. Kakang Semar, kula wonten teng imbalan dawuh. Wong wadon kok sektine kaya ngono, Kakang. Jenengan ajeng sedina sewengi ora bakal iso menang. Banjur pengapesan iki kepiye, Kakang? Wong wadon iku beda karo wong lanang. Pengapesane wong wadon nyuwun pangapunten. Niku pengapesane wong wadon. Kaya ngono. Nggih, areka sekti mandraguna ning nak pun mesti pun boten sekti melih. Yen pancen kaya mangkono bakal ndak pasar jemparing tak lukari busanamu dina semengku. Kowe rusak.
ngapa ta, Den? Ampuh aku ya ora ero. Gak enek pemandangan. Ayo, obao dina semengko. Arep delok. Oh, ya ora wani no. Wis ora nganggo klambi arek kono obah kondi ya. Dipanah karo Ndara Priyambada. Kenek talining busana ucul. Waduh melorot nyemplung kali. Akeh engko leh mentas yo apan kuwi. Patoba Priyambada balekno sandanganku. Agung, dawuh. Kondo kelawan Mustaka Weni. Sandangane tak balekke waton gelem tak rabi ngono. Oh ngoten nggih. Ngapa ora jenenge dak? Ah iya, madhep rono wae ora ketok apa-apa iki. Wis, sakniki mang pilih. Ngono. Mang pilih. Jenengan dibalekke sandangane apa milih dadi bojone Ndara Priyambada? Ora sudi. Yen ora gelem ya wis jebeber teko esuk ya karepmu. Ora nganggo apa-apa ya. Wis kono. Enggak sandangane go wangsul mawon. Engko gen wong pirang-pirang ora duwe sandangan, prayo isin ya. Arek sekti kaya apa nek ora nganggo klambi. Priyambada balekno sandanganku aku gelem dadi bojomu. Langlanging driya mangungkung kantuan riman. Apa sababe kowe nyidra jimat jamus Kalimasada? Raden, awit sangka tumindake kakangku kang kepengin bal sastra wirangan yuki mau Raden Janaka. Satemah tuwuh rasane ngatiku nyuda marang kekuwataning Pandhawa kanthi nyidra jimat jamus Kalimasada. Mustaka Weni, kula wonten tinimbalan dawuh. Dina semengko sira wis mertobat. Nanging ambek angkara murka sedulurmu, ya kuwi mau durung bisa dipambengi. Priyambada wonten tinimbalan dawuh. Banjur jimat jamus Kalimasada ana ndi? Kula titipaken punakawan Petruk nanging kepara Petruk ngantos dinten menika mboten wonten. Ayo digoleki terus mengko. Wah. Wah, ada. Tan samarapa moring sukma Sina swaya winayo ing ashabik. Rama Penemban wonten tinimbalan dawuh nggih. Kados pundi kabaripun kadang kula? Aduh nggih ngaturaken daya ketewasan ingkang rayipun Mustaka Weni.
malah titi kalenggan menika pidak jempol kalawan Bambang Priyambada kamangka. Priyambada menika anak Janaka dados garwanipun. Pak! Leng-lenging driya mangungkung kantuan ringeman Yai Werkudara. Wah, tresna kakangku opo? Lawan Yai Arjuna wonten tinimbalan Dewi. Nggone Yai Samyatji mikir marang ngarasane Gusti. Kebak ing tapa brata nyuwun marang ngarsaning Gusti kang gawe urip nyuwunake pangenteng-enteng ya kuwi mau dosa sing dilakoni para luhure mapan ana ing warung dirusak dina semengko priucineng kuyung kanthi donga pun kakang kelawan siadi muga ya kuwi mau niating para Pandhawa nggone muji marang ngarsaning Gusti Anta Anugraha Jati ya. Ana bocah bagus sapa? Nulinggih Kang Sudi mestani dhateng kula menika Bambang Priyambada. Banjur bocah wadon iki nulinggih kula menika wau pun mustaka weni. Kakang Semar iki sapa Kakang? Nggih, parenga kula badhe nyejarahaken. Iya ning aja dawa-dawa lho. Ngono. Merga winates. Nggih. Yen nganti Kakang Semar ki engko leh nyejarake dawa-dawa. Ora prayoga. Nah biasane nak dawa niku marem niku. Nggih. Niki lare saking Deder Penyu. Wayahipun Bambang Purnama nggih, Begawan Purnama Jati. Naminipun Bambang Priyambada. Atmajanipun Dewi Priyanti, garwanipun Ndara Janaka. Niki tedhak turun Ndara Janaka. Anakku lanang. Anakku lanang iki bocah ayu. Nggih, ampun niki pun dadi bojone. Pun dadi bojone Ndara Priyambada. Wah. Baleni crita lawas. Janji wara ngayu kedap-kedip. Sepindah menika wau iki mantumu. Nggih sampun. Apa sebabe
dina semengko Priyambada prapta ana kene bebarengan kelawan ya kuwi mau Mustaka Weni. Nggih. Ndara kula anggenipun nindakaken dhateng darmaning kagesang wonten ing warung dirosah. Nitipaken inggih menika jimat jamus Kaliwasada dhateng Gusti kula putri Rara Ireng nggih Bratajaya. Iya pancen kaya mangkono Kakang. Nggih. Dipun cidra kelawan pun Mustaka Weni. Sareng dipun cidra ndelalah tanding tiyasa kelawan Ndara kula Priyambada. Sateman Ndara Priyambada ingkang unggul jimat jamus Kaliwasada dipun titipaken dhateng anak kula Petruk. Malah dugi yaketen Petruk dereng bali. Janaka. Yen pancen kowe wong lanang, ayo atut tangkep cocokan taran bau. Sing mati aku apa kowe? Prabu Bumilaka apa kowe Janaka? Janaka kowe ibarate kaya dening kasuwargan tumraping menungsa. Kowe tau tate mateni wong atuwaku. Kowe tau tate mateni wong atuwaku. Kowe kinanjar widodari seketi kurang sawiji. Iki anake lanang. Mara Prabu Bumilaka mbelakne pati wong atuwaku, ilang nyawamu. Wah! Yeay! Ah! Ah! Wah! Rama Prabu Dewata Kawasa saleke! Ah! Wah! Wah! Hawa panas Kakang. Nggih. Jenengan ajeng ngata karosan boten bakal menang. Ngoten. Awit tatkalaning semanten anggen paduka menang kalawan Prabu Newata Kawaca. Kanthi sarana apus krama inggih menika ngginakaken pun widodari Batari Supraba kinen Hanglela. Sakmenika ketanggur Den. Banjur kepiye Kakang Badranaya? Nggih. Najan to Prabu Newata Kawaca menika sampun pejah ning pusakanipun. Ngaten, aji gineng menika wau tasih gesang wonten jagat raya menika. Menika kedah dipun sampurnakaken ngangge pusaka jengandika. Pusaka apa? Pasopati. Pasopati. Nggih. Kula ngerti nek Pasopati niku lurus, dapure lurus. Ngaten. Wingkingipun grenengipun wonten. Wonten pijetanipun. Niku Pasopati. Nek enten mentole lah niku gawean magetan mriki. Ya.
mangdalke saking telenging jejantung mang pasrke tiba janggane menika Prabu Bumiloka. Kyai Pasopati murid Bidore pinanjer kanthi telenging cipta kena lawan janggane babar jatining wujud hanenggih Aji Gineng Sukaweda mapan mring anggane Raden Janaka. Kyai Arjuna wonten timbalan dawuh pun kakang melu bungah titi kalunggan iki saya santosa jiwaning Si Adi Arjuna. Nggih. Titi kalenggahan sesarengan kelawan Aji Gineng Sukaweda manjing dhateng angganipun Ndara Janaka. Sesarengan kelawan oncatipun jimat jamut Kalimosada manjing dumateng Ndara kula pun Puntadewa ingkang nembe ngayahi jejibahan inggih menika wau mbangun jiwa ragane wonten ing warung dirosah kalenggan menika monggo dipun rampungaken saya ngrembaka saya kuncara inggih menika wau pondok pesantren Cakra Kertapati. Saya barokah, saya kathah santrine. Saya tekun pangibadahe. Menapa ingkang dipun tindakaken dipun tampi amalipun saking ngarsanipun Gusti. Satemah kuncara hanjaying bawana monggo samya umbul donga. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.